suryo nanging peteng neng mripatku, sinare rembulan nambahi susah ing atiku. Tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu, nanging nyatane aku kok ambusi. Sakno Suryo nanging pedang neng mripatku, sinare rembulan nambahi susah ing atiku. Tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu, nanging nyatane aku mbok nyusake atiku. Begon tenane kowe nglarani aku, begon tenane kowe ngapusi aku. Wis cukup sakmene crito lan lakuku, aku pamit lilakno. Suryo nanging peteng neng mripatku, sinare rembulan nambahi susah ing atiku. Tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu, nanging nyatane aku mbok apusi. Aku pamit lila nolong aku, kembang tresno neng lambemu nyatane.
Sebagai Chandra Pesona, buat dulu-dulu Sodoyo, Om Jendahuk ya, Om Bizar, dari Wahyu Skendalu, Bu Wiwin, Om Teguh Santoso, Mata Sembahan Mbak Dela Puspita, Om Bizar, semuanya sehat, Om Turut Harjo, Mata Sembahan Nuhun, dulu-dulu Sodoyo pencinta live streaming di channel Cerah Foto di Jantung Chandra Pesona Official. Lanjut sinambi, ngeratas kadang-kadang widu hati, saking Chandra Pesona di bawah pin Mas Tulus, Mijil saking Kota Depok Cimanggis, Mata Sembah Nuwun. Om Turut ditunggu nggih di TKP, Anji di Labus Bita, Om Teguh Santoso, Mata Sembah Durung, Bu Wiwin. Aja sinambi ta widu ati. Wajib sel buat seluruh kina lovers Indonesia. Spesial buat Om Jenda, Om Ijar. Semuanya ini lagi nonton bareng Kampung Jati Blok Gadung. Opo wes ora kelingan sumpah janji ngomong marang aku sinak sen lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku wes nganti telung ketiga nanging sliramu ora kirem warto bareng saiki wis teko kowe malah gandeng priya liya ora nyono ora ngira kowe medhot tali ning tresnaku kang tulus suci rambok jogo malah tak blejani apa pancen wis nasibku kudu pisah han karo sliramu
tena botro ning ati nanging aku ra bisa ngoncati lilo atiku wis lilo nadyan batin ku keloro loro nanging aku ra kuwowo mergo atiku wes kebaco tresno cedhak ya kujulila yang ger janji mumong marang aku sinak sentintang rembulan carine tresnamu kanggo aku wes nganti telung ketiga nanging seliramu ora direng warto bareng saiki wis teko kowe malah gandeng priyo liyo ora nyono ora ngira kowe medhot tali ning asmo kang tulus suci rambok jogo malah toble jadi apa pancen wis nasibku kudu pisah karo seliramu nanging abotro mergo aku ra bisa ngoncati lilo atiku wis lilo senadyan batin ku keloro loro nanging aku ra kuwowo mergo atiku Anjalila sampun nyatu lumantar kuasa kadang saking Candra Wasana sebesar buat dulu sedaya. Mata sembah nuwun gaya terjun dalu Om Sesemar Mulya sembah nuwun Om Turut sebagai yang mengki wonten kangen asamu diaturke. Semoga perkataan saking Candra Wasana tunjukkan pesonamu. Thank you.
sing tepang aku melu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ujuk dumateng sang pertama kakung miwah putri, dumateng sesepuh pinisepuh ingkang dhahat kinurmatan, sugeng dalu sugeng pinanggih malih. Lumantar kula sakadang saking Candra Pesona Campursari ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Kang Mas Tulus mijil saking Tapos Depok. Sasampun lerem sawetawis sapalu paring pakrematan kagem sederek-sederek umat Islam. Dibaik ninda akan ibadah salat maghrib dalah salat isya. Kuasa kadang maksuan malih tesih yang bandawuh saking panjenipun Bapak Margono dale Ibu Sugiyastuti. Sapalu paring tonggo pangestu kibana libur atur suko pari suko lomantar gending campur sari ha mugi-mugi. Pasugatan dalam sekadang atas dibiki pari pernah negati samangki Datus no suko dalah renok yang penggali. Kuasa kadang saking Candra Pesona Campursari. Ugi wonten channel Candra Pesona Official. Nyuwunaken widhati tasih jangkep nenem cacahipun langsung ke wolo. Awit wedhas sampun dalu. Langsung kita timbali pesanipun trio Japes. Candra Pesona Kak Melani, Kak Teki, Dek Puput Cahyani. Trio Japes Candra Pesona. Yes. Sugeng dalu selamat malam. Oren-oren kita. Iya dong. Engkang angka kalih anak tiriku Dek Evani Ratna Sari Candra Pesona. Aku jangan sedih ya, nggak boleh sedih. Umbele meler, umbele, alah. Nak tiri. Mimik pak. Mimik. Orang paleng, mimik gue bengi, nang omah, ya, wis di dewi. Aja karo ngadeg ya, Dek Epa. Gue sandek kene motor. Apa kuwi? Leng ngasih mimik dedek lho, anakmu. Bagi kerawan duo ganasnya Indonesia, Candra Pesona, Rizka Moriska, Gea Monika. Selamat
Sekendalu Dedek Rizka cantik. Budek Gaya Sendalu. Orang Suti. Uti ya. Kok Uti sih Dedek? Eh urung Uti. Mbok De. Dalamnya Mbak Gina Wibowo. Mijil saking laladan Dusun Tirtomulyo Bendo RT Pitu Sukodono Sragen Asri. Sinambi lelenggahan, sinambi hang rahapi. Dedar sampun cumawis semonggo. Sarang-sarang kita bedakatan kados bundri kiprah saking kata-kata pangsipan campur sari Chandra, Chandra, Chandra pesona campur sarinya Indonesia. Sugeng dalu, sugeng punya katakan Dun, dun, matur dun. Oke, geser sini dikit sayang. Sini cantik ya. Anak tiri biar kelihatan, kasihan gak kelihatan lagi. Bajunya ada ijuknya, beda sendiri. Allah. Mulai loh, kok becak loh. Eva, tabangkan hatimu nak. Ntar kan numpang makno kan. Dia aja kali yang numpang. Padahal kemarin aku numpang dia. Semoga perkataan saya yang Chandra Pesona tunjukkan pesonamu. Oh,
ora pesena aja padha nelongso uripe ki ancen rekoso. Oke, sampun ngaturaken salam buka lumantar kosa kadang saking Candra Pesona Campursari. Bagi mboten telumpen dumateng keluarga besar Sragen Asri, Langgeng Asri, Pancawati, Boble mengke Mas Narno monggo gek satet-satet langsung ke wolo kita timbali. Bisanipun duo Japes Candra Pesona Kak Melani Kak Teki Candra Pesona, tunjukkan pesonamu. Sat. Ya. Halo, halo, tentunya kembali berjumpa di sesi yang kedua di mana ya, setelah menjalankan ibadah saat maghrib juga salat isya. Aku wis subuh barang lho iki mau. Kok sregep men? Tak ora umum kok. Katek. Dalam. Dek esok juga salat. Salat Idul Adha. Salat. Wingi aku salat saiki salat, Mas. Masya Allah. Ini salah satu istri yang saleh. Nah, amin, amin. Istri teladan. Ayo, wingi salat kan Idul Adha, Mas. Nah, iki mau tak baleni meneh. Baleni meneh. Saiki sregepe to. Kandhane niku. Niki Pak Yupan Sragen Asri dawuhan kateki Kak Mel. Sampun rawuh, Mas Kino. Mengke nyuwun infone Pak Narno. Pak Narno. Pak Ji kita. Coba kita nanya Mari kita perapatan Asri, depan ya. Cikampek, Persakti, Pancawati. Ya, yang belum kelihatan dari tadi itu Langgeng Asri. Langgeng Mas. Asri baru OTW. Oh baru OTW. Oke, yeah. Okay, Pak Yupan Seger Waras. Pak Narno, Pak Haji Gito, Pak Cik, Mas Cik. Ya Allah juragane manuh sapa dugi. Oh nyambut gawe. Bukan, yang sing rawuh sinten mawon, sing pun rawuh. Engkang sampun rawuh sinten mawon menika. Engkang sampun rawuh menika nyuwun pirsa sinten menika. Oh niki keluarga besar Langgeng Asri Cikarang sampun rawuh. Oh, Pak Jamal, Pak Jamal, Mbak Narmi, Mas Joko. Ugi sinten malih nggih Pak Supri. Sinten malih Pak Narno? Sing kang pun rawuh sinten mawon? Sing pun rawuh. Engkang sampun rawuh. Pak Woko. Pak Woko. Pak sinten mawon? Terus mana lenggahe di mana? Pak Jai, Pak Jainal. Oh, grupe Mas Komper. Nggih. Oh. Iki monggo duo Japes Sacet lagune napa monggo nderek? Iya, monggo. Sinambi ratus kadang-kadang sekeluarga besar saking lagi ngasri Cikarang nembe rawuh. Matur sembah nuwun. Niki lagune napa Kak Teki, apa Kak Mel? Napa Pak Narno? Manuk, Atiku lega. Atiku lega. Kelenganane lega. Aduh, wes luar biasa matur sembah nuwun menika ingkang sampun rawuh Mas Kino. Nggih, yes, siap. Mugi-mugi berkah. Barokah. Amin. Kimplah-kimplah. Wes pokoke kena nggih ibadah wonten Mekah. Allahumma amin. Menika sinambi nyrantu ingkang dereng rawuh nggih Pak Narno. Oh Pak Wanto, kalian Pak Komper, lenggah itu pundi. Wah, ndelik kok Mbak. Oh ndelik, oh lah mendelik kok yo. Lah aku ya tidak tahu. Tidak ketok toh? Iya Pak Komper. Lah aku ketok tek nda. Nah, monggo atiku lega Mas. Monggo berkata saking Candra Pesona atiku lega. Tunjukkan pesonamu. Thank you.
Mbak Mel buat rencang-rencang paguyupan Langgeng Asri. Ya, semoga ini sehat selalu. Amin, amin. Matur Mbak Nu tentunya sudah berkenan hadir yang lengkap memberikan doa restu ini, kepada kedua mempelai juga, Mbak. Oh, ada lagi lo lakonnya lo, Mbak. Ya Allah. Lagunya wis jenenge saka Mbah lo. Berubah. Berubah dadi apa? Monggo, lejeng lenggah, dahar, sak mangke terus gas sesarengan gabung kalian Chandra Pesona. Okay. Ditenggo, lagune pun dilis to saking griyowo. Sudah wis go kepekan. Iya. HP-ne wis kebak karo kepekan. Oh, kandhane. Ayo Mbak Mel. Iki wis kepantho. Pak Joko, Pak Zainal, Pak Jamal, Pak Jamal. Kalau gue selanggi ngasih sekarang. Inggih, matur sembah nuwun, sinambi dahar. Sampun katerakan dua capes, Kak Teki, ugi Kak Melani Chandra Pesona. Inggih. Oke, langsung kita timbaling ya miasa bisa sana. Yuk, semoga bisa nipun duo ganasnya Indonesia. Rizka Mo Rizka, Gea Mo Nika. Alhamdulillah tamune tumplek luar biasa. Luar biasa. Mugi-mugi berkah nggih Pak Komar nggih. Ya, dan amin. Sangat luar biasa. Amin. Tanpa kendat kaya ilining banyu. Amin. Insyaallah barokah. Ya. Amin. Dalu menika kepanggih malih ke kalih rombongan Langgeng Asri Cikarang. Ini member-member campur sari. Member-member gold. Habis ini nanti pokoknya ada Pak Joko, ada Pak Jamal, terus pokoknya kayak sacet-sacet. Bendo Pak Amse. Iya, Pak Seswoko. Pak Seswoko. Kita masak tawannya tau Pak No. Pak Jamal, arep saiki pomongku, Mak Amse. Oh siya. Iya, pokoknya Ben Warkse tau, penyuarannya dari kumar. Niki sudah disiapin. Ya siap, kayak sacet-sacet, das-das-das, yuk kangen semu, katur Mamas Beb. Mamas bebekku sayang masih. Mesti buat Mbak itu siapa? Mbak Purnama nanti. Mami Nomo ya. Ada apa sih antara mereka? Oh, hanya saya yang tahu. Oh, gitu. Mau ya. Tahu? Boleh. Ada waktu tempuh. Ya. Monggo. Oke, Mbak Eli Ermawati Gendalu, Bu Wiwin. Mbak Ros, Yangkung, Yanguti, Mas Gilang, semangate Om Gino. Siapa? Om Gino kangen. Dedek Damar ada. Dedek Damar ada. Mas Gilang, Yangkung, Sebriuk. Mas Gilang, Dek Gilang, Eyang. Eyang Kakung, Eyang Putri, wis suwi gak ketemu iki Pak No. Suwi gak telpon aku, Eyang. Kangen. Suwi gak dimasakin. Kangen payek. Aku kangen jengkole. Ya, semoga perkadang saking Chandra Pesona. Tunjukkan pesonamu. Pak Bambang Pak Kerngawi. Kowe gak duwe pesona soalnya. Masih. Sampun setia nggih. Kowe gak duwe pesona. Pesonamu wis tuwek. Wis redup digawe wong.
keluarga besar Sragen Asri. Sragen Asri, oh iya masih sing. Ye ugi masih monggo. Om Sesmar Polio. Brebes mili rasane ono jantungku, pengen mangan rasane wis ora doyan, pengen ngombe rasane mandek neng dulu.
Jamal lelo lagi maem bareng weruh awake dhewe disamet Pak Narno terus mak teratap. Le maem terus koyo kesusu ngono kae to. Serasa dikasih kode. Heeh. Alon Pak pokoke tak iki Pak. Dene iki keluarga besar Langgeng Astri Cikarang matur sembah nuwun. Bu sehat selalu nggih. Pak Ibu di Pak aku golek Pak Woko iki Pak Komar kok mesem-mesem kerjae nek apa ya? Pak Woko, kok sehat. Pak Woko nggih. Nemi bapakku sehat nggih Pak Pak Woko. Monggo Pak Pak aku sehat-sehat. Nyedaki Pak Komar iki lho. Kok mesem-mesem sajake nek apa ya jane? Rizka koyo apal mentuh ya. Pak Komar, wong e semane iki bergambar dolar lho. Tak screening ngono ta? Gambare dolar. Nah, ya, pengen tahu lagu ini Pak Komar apa? Apa? Album dari Evi Tamala. Jambu Alas. Duet dengan Evi Sukasih. Jambu Alas. Dengan judul Ireng Manis. Ya Allah. Ya Allah. Pak Pak No, itu aku serasa disindir loh Ireng Manis. Alah, aku masih iseng buseng. Yuk De Eva juga De Puput Sandiani. Sandra Pesona, tunjukkan pesonamu. Depa, De Puput, kamu jangan kayak Pak Nok ya, masa cantik begini dibilang buseng loh. Itu julid banget sumpah. Sini sayang, dua kimcil. Sini, gendang. Yuk dua kimcil. Yang satu tinggi, yang satu pendek. Orang, De Puput, tolong anak diriku di anu digandeng. Pak Narno, matur nuwun geng. Suruh orang ijo lagi. Walaupun aku orang ijo, aku tuh ganti kelambiku. Timbangannya awamu ket esok iki ya ambune kaya apa kecing-kecing ngono iki lho. Ya Allah. Ya Allah. Ini mah namanya bukan orang sayang, ini apa? Ijo. Iya. Wagino. Enek MC julid kaya kowe ndek iki masuk angin lho. Biarin supaya dia bahagia soalnya dia sebentar lagi menuju ke surga rahmatullah. Ya Allah, nang belum balik kami tambah jomblo iki. Sek mending surga lho. Mangga duo. Sini Pak. Lagune Ireng Manis. Trio. Eh? Kamu germanya, Mbok. Anu. Pak nak mau udut dulu. Pak, niki Pak Komar niki ngersake jenengan lho. Ireng Manis. Iya, ngersake Ireng Manis sing duet Dek Puput. Atiku loro di atiku. Ora enek nek kono kuwi repelo. Saking lorone medun. Monggo Mas. Cemara untuk berfoto. Jeng jeng jeng. Pak Komar. Jreng jreng jreng. Pak Komar. Hae Pak. Hae. Setunggal. Mbak Mel, Mbak Rizka, Mbak Gea.
Ya Allah ya Rob. Eh ya Allah, aku gak ketok gede iki lek sumpah. Kulo teng ngadepi, Pak. Siang kalau
lakoni. Kadang saking Candra Pesona durung lengani gitu. Oh ya Allah, biar apa Pak dilengani? Pak Pak Martano, Pak Mario. Niku dia puput nambah deres-derese niku. Monggo Mas Surono. Monggo Pak Surono. Pak Paimo. Bibar niku mengke keluarga besar Langgeng Asri ketuanipun mengke Pak Jamal. Nggih. Nggone Pak Dik. Pak Joko. Ha ini dereng loh Pak. Hak ini dereng no, ini macet deh Pak, nek dereng hak ini. Bablas manis. Manis, oh nggih. Sabtu Dede Bliss. Enggak yuk. Oh enggak yuk. Ayo. Allah. Manis je kowe pancen manis. Tambah manis yen ora seneng lamis. Yen mesem manis sing ngungkuli matu. Yeah.
Sabuk Asmoro. Komar. Iki nek gak dihake macet lho, Pak. Macet niki, bensinnya entek kok. Monggo gak di-subscribe. Ayo, monggo Bapak. Masuk aku harus ke sana. Pak sinten, Bapak? Surono. Pak Surono. Bapak, yang mana lenggae di mana lenggae? Catetan. Catetan. Kok senengane ngomongnya suka bener ya? Ayo, Pak Surono. Dibar niki ketua Langgeng Asri, pemuda kula, Bapak kula, Pak Jamal. Bapak bagian HE nih. Neng bolo dhewe rasa perkewo. Bapak enggak bisa jalan nih kalau belum. Sat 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 das des das des. Loh. Catatan. Ayo buat. Mbak Nuwun, terima kasih Pak Martos, Mbak Nuwun. Tibalah saatnya keluarga besar Langgeng Asri Cikarang. Bapakku, niki Pak Ketuanya dulu nanti baru ngisornya. Mas Joko pun matur Pak Jamal dulu. Bapak Woko dulu. Oke sih yang dahulu Mbak Wahyu, Faizin 123 semuanya Mas Bandu, Didik Damar Panji, semangat Umkin, Om Heri Igasel, yang dahulu Mbak Wanti, Umi Asih, Mas Bandu, Nyata Dinda sih yang dahulu, pokoknya semua dulur-dulur yang selalu stay tune di channel Cerah Foto di Santung, Bugi Wanten Channel Chandra Pesona Official. Monggo pisanipun Pak Jamal lumantar kadang-kadang saking Chandra Pesona. Tunjukkan pesonamu. Mbak Eli Ermawati Sundalu, Eyang Kong, Eyang Rosemen Sundalu.
Jumat. Monggo Pak Jamal, bareng ini Pak Joko, siapkan. Pak Dwi. Gak status, Pak Dwi ini kali Om. Mas Gino, Mas Tulus. Siap. Sampun saged. Hanya wiji, hanyang kuyung, hajatipun Bapak Komar sekeluarga, mugi-mugi anginipun hajat, mugi tansah pinaringan berkah barokah, wilujeng, dugi paripuraning acara samangke. Lan boten kesupen, doa terbaik buat kedua mempelai, semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warohmah, tentrem ayem, bagyo mulyo, berkah barokah, dunia akhirat, amin. Boten kesupen, mugi enggal pikantuk, momongan putra putri kang soleh solehah berbakti kepada kedua orang tuanya, taat kepada agamanya, selalu iman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan kelak menjadi anak yang berguna bagi nusa bangsa dan agamanya. Amin. Monggo Mas. Napa nih Pak Jamal? Derek nyengkuyung. Niki. Suko pari suko. Mang milih nyapu di mantan juwajer. Labi ya. Niki adi wedok apa niki? Niki mang milih Pak Jamal. Ya. Dan Mbak Rizka, Mbak Gia, Mbak Epa, Mbak Puput, Mbak Teki, Pak Jamal kok wapal lho kalau sindian-sindian vokal anu artis-artis kicen. Sak Joset. Iki sing marai, sing marai. Bingung niki, Mbak. Antara Gia sama Rizka. Enggak lah. Pak Jamal, nek sing ini tetep Gia. Nggih. Ini Rizka. Nek se cuanti imut-imut niki Rizka. Lah nek wong rada sepuh niku Gia. Monggo ajeng. Niki lagu nopo Jamal? Anu Mas. Kowe Cidro Mas. Kowe Cidro. Niki sing tengah mawon nggih kesan adil nggih Dek Eva. Wis pokoke sing penting gatuk. Kula dereng anu niki dereng apa niki. Ayo Dek Eva anak tiri baju ijo. Monggo Mbak Eva. Baju oren ding. Monggo sedherek pagi penanggung asri monggo jumeneng dipun regengaken monggo sane guyub anggenipun apa hajatipun Mas Komar sekeluarga monggo Mas Tris jumeneng mriki monggo Pak Jamal pikantuk salam saking Om Sis Temar Mulyo. Oke. Oke, pikantuk salam saking Wahyu Faizin. Oke, oke Mas. Masis, nggih matur sembah nuwun. Ajeng derek nyuwun lagu napa niki Masis, Masis Marmulyo. Nggih, semawon iki lagu menika katur dumateng sederek seniman sedaya, Pak Widya Laras, Masis Marmulyo, Mas Priyo. Napa niki? Semoga perkadang saking Chandra Pesona tunjukkan nerane iku Mas. Mas Tulus kalau enggak ada telingsingan enggak apa-apalah. Enten, Pak. Enten. Kayak anu golek. Enten, Pak. Mengeling-eling dindingane, Pak. Nggih. Pripun, Pak? Napa, Pak? Mampir, Pak. Monggo mriki, Pak. Sik ben anget sik. Monggo lagi pesan langgeng asri makempal. Monggo sedaya mawon jumeneng dipun regengaken. Joko, Mas Joko monggo. Jumeneng Mas Joko. Pak Haji Cicik. Mas yo yo yo. Masukin Dik. Atiku nalongso. Ora krasa. Atiku nalongso. Saben dina sing tak rasa.
subscribe pak. Niki wayah subscribe boten. Hae. Kesane anget riyin. Oh, dereng anget to. Masyaallah. Mereka pun gak biasa. Langga. Monggo Mas, langganya sini Mas. Monggo jeneng. Lagu katur dumateng Pak Wit Widya Laras. Mas Semar Mulyo. Diserahkan langsung dinding kerah foto di jantung. Iya iya iya. Seminggu tak tinggal lungo, ora kerasa hatiku nalongso. Pak Jamal pun panas dereng pak. Hak yang ngoten lho pak. Nah. Kesane anu semangat deh pak. Nah. Pun cair ngoten kan kula pun lega. Monggo. Kanca-kanca langgang asri Mas. Kala kok gur mesam-mesam tok itu. Lanjut ke anu Mas. Pring kuning mangke. Nggih. Monggo Pak Jamal merapat Pak Woko. Ini rasa pancing betul rame. Ya, sini Pak. Oh,
apa enak nyebut ini Pak Jamal das, mawon ya dang das jus sekat mana matur nuwun niki mangga. Aduh lagune napa Pak Haji cing gelo bablas gelo nah monggo monggo Pak aku rapi enak lho nek arep ngedekne iki Mas mare aku yo seneng nek ngadek kok Pak Cicik cicik monggo aja meneng Pak Haji jamawan katon aja meneng monggo bablas ke gelo Mas. Boleh ke pasangan yuk. Nah. Ya, nih, Bapak, aku, nih,
monggo. Joko Popayu. Satu iya, Mas Supri ya. Iya, Mas Supri, Mbak Gea. Monggo. Lek nyong. Oh iya, Joko Tingke. Ngombe dawet. Ngombe dawet. Ayo ngatek Mas Supri. Mane mumet. Ngatek ya. Monggo jumeneng. Ini yang ngantri sudah Bu jadi permadani sama Joko Tingkir. Monggo. Aja oh no.
Mas Tulus Ronggeng Gunung kali Tawang Mangu Indah Rien Bumbung Lek Nyong sing ngadeg. Oh iya Pak Haji Cik-Cik sabar nggih. Mboten napa-napa nggih. Ampun kontor riyin. Jangan dong. Nggih, nanti kontore bareng mawon. Aku kok iso melu. Lho itu yang diharapkan. Iya ayo. Matur sembah nuwun Pak Haji, Pak Wanto. Oke kulo dite. Nggih, Mas Tri. Iya, Mas Supri belum. Joko Tingkir Mas Supri. Subscribe riyin mungkin nembe diputer. Nah, lah, ya Allah, ngapunten nggih Mas Supri. Bukannya apa-apa ya? Anu, beketen-beketenku gendang rono. Alhamdulillah, barokah. Ayo kak. Iya. Ngatek nih Mas Supri. Pak Cicik-cik, ampun ini nggih, ampun kondorian nggih. Campur sari gayenge kok ngene rame lu bayar kari joget kok ora ngadeg lho. Matur nuwun Pak Jaman. Assalamualaikum. Ayo Depa. Balik kembang undang
ane krojokan sewu jejeria nang podo lumaku jawil dinawil karo mesam boyo kempe tawang manungsa bablasnya si kucing mas si kucing. Lagune Buih Jadi Permadani, Om Supri lagune Joko Tingkir, Pak Woko lagune Telingsingan. Nggih, niki ki walek dungdat dulu ya Kak ya. Pak Haji dulu lagune Buih Jadi Permadani. Buih Jadi Permadani, yuk Kak tek-tek. Pak Haji. Iya, Pak Haji cik-cik mas. Cik-cik, iya siap. Iya, Pak Haji cik-cik. Ayo Mbak Melani yuk, cus. Kak Mel. Cus, Mbak Melani sini. Nah, nih. Nih, mari kita berdesak-desakan serasa di bis. Ayo.
Cus, tenanan ora yo. 46 Kak, 46. 46 ya? Biar muat. Lah iki 15 17 sih pisan terus. Wis saleh pangku. Pak Haji bang pangku. Aduh. Itu tujuanku. Ya Allah, ya Allah. Pak Pati, Pak Wanto. Pak Warno, Masya Allah, Pak Woko, Pak Supri, Sedoyo, keluarga besar Langgeng Asri, Antum Pak Mujiyo Kangge, sedaya penaringan sehat. Amin, amin, berkah kimplah kimplah pokoknya. Nggih. Oh, lho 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 lho. Aman tentrem lho. Gempa. Langsung nggih. 17. Siap. 17 karena Richard. Nih Pak Haji Cik-Cik Mbak Melani. Halo Pak Haji. Iya. Pak Pati nggih anteng oh. Malam ini Pak Pati anteng banget. Nah, ibu-ibu Langgeng Asri monggo. Ayo Mbak Narmi. Ayo Jamal, Sedoyo Kemawon monggo. Udah nuker tadi, Mbak? Oh, udah. Udah. Oh, itu kan, kan, kan. Oh, kan, tuh. Puput, ibu-ibu. Put. Ayo, Bu, ibu. Semoga Mbak Narmi, Bu Jamal. Thank you.
Mbak Nuwun, sehat selalu. Iki Joko Tingkir. Joko Tingkir, Mas. Ayo Mbak Nami. Yuk langsung diaturke Lumantar Chandra Pesona, Mas Supri tindak mriki. Mbak Narmi, Mama Arif, Bu Haji. Seduo yo, ya Allah. Nah, lho kok yo mumpet lho. Mas. Eva we. Joko Tingkir, Joko Tingkir. Engko Mbak Narmi. Enggak, tak jemput lho sampean. Nah, monggo Bu. Ya Allah. Niki wapun anu lho dikomando sama Pak Haji Cicik lho. Mpun no, sudah dapat izin, Bu. Bu Haji. Nah, Bu Haji ini napa? Instruksi dari Pak Haji Cicik. Bu Haji suruh nyawer Mbak Teki. Oh iya, siap. Lagune Joko Tingkir. Monggo sarang-sarang kalian campur Sari Chandra Pesona. Oh iya, oke. Okay. Ayo berdiri dong, Ibu. Hey. Monggo Mas Supri. Gendeng monggo. Cukup sekian, terima kasih. Mangatku
Terima kasih Matas Banu. Buat Om Supri. Mas Kumar silakan turun tangan. Sini Mas Kumar sekali kali buat syarat. Buat syarat saja silakan. Biarpun 5 menit silakan. Buat syarat. Sini. Lupa sini. Kumar okay. Tadi enggak cuma 5 menit. Jangan duduk aja. Sini biarpun sebentar. Apa enggak sakit itu? Yuk, dua ganas. Jangan duduk aja sini. Ada telingsingan, ada Pak Epodang Kuning. Iya. Niki Pak Poko. Nggih, Mas Komar, Pak Komar mengke mandat. Buat kenangan Mas Komar silakan. Ayo. Iki monggo do ganas lagune Telingsingan anje Pak Poko. Keluarga besar langgeng ngasri monggo Pak Jamal. Oh iya lagu Telingsingan dulu. Pak Komar, ayo buat syarat katanya. Iya Pak Komar, diharap turun ke sini. Diwakang Mas. Spesial kita hari ini ya, buat Pak Komar. Lagunya apa? Oh, Telingsingan. Ya kok dede gak koneksi. Spesial terakhir. Telingsingan bablas ke Podang Kuning. Podang Kuning Pak De, siap. Kemon Mas Bro, garap gayeng. Garap sampai bawah. Pak Jamal, monggo duet dengan nyepeng mik. Nah. Mik. Minangkane pamundutan saking Pak Purwoko. Pak Purwoko. Pak ngamuti, Pak Purwoko. Monggo jumeneng Pak Purwoko. Pak Komar jenengan langsung tindak mriki nggih. Monggo Mas. Niko turune nggih syarat. Pak Joko. Monggo. Dalam. Mangke dalu. Lah niki pun dalu. Pun dalu lho Pak Komar. Pun dalu Pak Komar. Makanya jenengan mbak tertindak meriki anu dalu ngimpeknya penyanyi ini lho malah bahaya toh. Podang Kuning mangke katur dumateng Mas Triyono cerabut tuh di jantung. Ini bahas siapa toh ya kok energi balik ini lho. Kabe lho ngumun lho aku lho. Ini siapa Pak? Kabe dulu lanang dulu. Ya siap. Oh saya duwe YouTube. Pak Metnyo. Lekno, energi banget. Tadi sampun minum jamu. Lekno. Walah. Iki mantan pacare Puput, wes putus. Oh, jomblo to lek. Iya mantan pacare Puput, deluk engkas, arep karo bahagia. Nyong, aku arep teko. Umurmu piro? Lekno. Umurmu piro? Kok untune rung kukul kuwi lho. Lekno. Oh, entake wong-wong. Iki ndek nomen ndah ne yo, ngoten lho Pak Jamal. Wes ngetek-ngeteke lek dhek. Kaya. Jess mongko perkata Candra Pesona diaturke Telingsingan katur. Monggo Mas. Leno saya. Monggo Pak Purwoko. Langgeng asri monggo. Pak Komar. Monggo. Pak Purwoko monggo. Pak Purwoko. Bu nyuwun izin ya Bu. Thank you.
Joko, monggo Pak Joko. Jom jemblep awas rambut wayi. Gua lak tiba elek no yo. Yo, awas rambut wayi. Kuwi ngarepe piye maksude? Ambo. Lek no jembleme sapa sing mendemi jembleme sapa? Wong nemer. Jembleme wong nem jarene. Jembleme wong nem. Lek tak takon, apa sing kuat? Masih sayangku. Ya Allah. Rizka, nek no mau kes ngombe jamu. Jamune apa? Saringet. Saringet. Ya Allah, ya. Yo. Barang sembah. Blas podang kuning sik, monggo. Aku bingung arep goyang lekno, aku wedi nek girap-girap wong. Lah iya. Kok nek girap-girap. Bar podang kuning mengene jam jemblem, Pak De. Ya. Iya, iya. Iya, sabar-sabar. Cewili-cili wae eling era ngono. Hidup lekno. Hidup. Wes koyo pilkada iki. Lah yo cilik ngene wae eling era ngono. Galake gur karo wagina lho. Monggo, ana wae dhewe iki sayang lekno ke. Masukan bate Kang Badhe karo swanten monggo. Bapak. Oh, Bapak. Ya. Oh, ya. Oh, ya. Oh, ya.
Iki jemblem riyen. Iya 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 iya. Nanti lek non selak nesu iki nggo. Iso iso iso. Semangat lek non. Iya iya. Yo, kita tutup yo. Sat sat sat. Duduk tetap berdiri semua, khusus ke Pak D, lagunya nyidam jemblem. Siap? Niki makanya saya suwon nganu penyanyi ini mengatak abis dari Pak D. Apa ya sih mumpuni? Ijeknya. Enam iki kuat. Kue rap jajal sih, Popi. Rek kue kenakok iya belo. Star sih. Dang, jajal sih. Ngapa le? Lekna, Lekna, Mbak Gia ini lo penasaran kalian jenengan. Ayo kini coba sih. Iki lakonnya duduk ketemu Rondo ini. Jani. Aduh lemes, Pak D, sampai mau saya kuat. Mbak, aku manges tone nih kowe karo Lekno tenan. Tenan. Tak restu tenan. Malam ini mulai malam ini kita jadian ya. Ya, aku pacarmu, aku kamu pacarku ya. Iya. Ya Allah, Mbak G, matane mau minus. Ya Allah. Apa? Mama minta opo? Sudah biarkan dia. Berkencan. Para Manula. Kamu ML, Manula dan Lansia. kok gue jahat sih? Halo. ML itu Mobile Legend. Oh, yang penting kekuatannya yang ngono. Aduh. Woyo, sokor. Lekna, suka galak-galak toh, Lek. Enak kan, Dani. Kamu kok galak banget sih? Lekno ini sudah pakai baterai alkalin. Mia lame, tarik. Cuma enggak, Sandra Pesona. Nidam, saya belum. Lekno, ayo. Lekno sayang. Asyik. Mau bikin rawat obat nih. Bersama Sandra Pesona. Nomor satu Indonesia. Jajanmu ya wena tenang. Mas, kuwi pancen bener mas. Tapi semangat Lekno, semangat. Esa tapangan sadurunge turu.
indik sing kuwi ngerti bosok ra ngerti dik pancen ngerti koyo aja pingin yo jamblem sing mbok timbal kuwi. Ayo bakyo bagi dua ya iya.
Iya. Ya siap, matur nuwun. Matur banur kabesar langgeng asri. Pak Jamal, Pak Joko, semuanya, Pak Ji, Om Supri, Pak Woko. Insya Allah. Keluarga besar Langgeng Asri dari Gondur, Antum Pamuji, sedaya tansah pinaringan sehat, murah rezeki. Ibu-ibu, alhamdulillah. Keluarga besar Langgeng Asri Cikarang, Anji Sobat Nuwun. Menika Marsha, Zebra, Vika, Gita, Nisa, lagune Juragan Empang. Sepeda malih kata keluarga ageng, keluarga besar Langgeng Asri Cikarang. Nderekan sing kondur Antum Pamuji, sedaya tansah pinaringan sehat, murah rezeki tentenipun dalem atas nami keluarga ageng. Bapak Komar adalah ibu Sugiyatuti, Sugiyastuti matur sembah nuwun. Sampun kersa rawuh paring donga pangestu Gusti Yang Pinangetan sarimbit. Niki Juragan Empang Trio Japes. Kak Melani, Dek Puput, Kak Teki. Monggo lagune Juragan Empang. Monggo terus Japes. Terima kasih kepada ibu, Antum Pamuji semuanya sehat. Yuk yang punya juragan Empang. Ayo.
nunggu drum iki aku. Wes ah. Cidro 2. Satu lagi, siap lagu closing nggih. Purwakarta, Pak Desa Dang Purwakarta. Semua panitia among rawuh pasangan buatik monggo semuanya joget lagune Cidro 2. Cidro 2 apa 1 2? 2 apa 3? 2. Satu dua kali nggih Pak nggih. Oh nggih satu dua bukan Cidro dua. Nggih semuanya joget enggak ada linggo. Didik Maurice nggih sendal cendek. Wong ngetetke aku tadi. Sajake. Nggih monggo seluruh panitia among rawuh pasukan buatik semuanya joget monggo. Pak Komar ini digerakkan pasukannya ini lagu closing nggih Pak nggih. Permintaan Pak Komar niki lagu closing monggo. Semuanya joget. Ayo Trio Japes, Duo Ganas, Deva Stefani. Kolamu urip ayam kanggo
Niki bonus tunggal meleh nopo? Iya ini khusus panitia semuanya joget kangge obat lelah letih lesu dari kemarin dari pagi. Nggih, semoga. Niki lagu closing lagu ini nopo, Pak Cik? Niki lagu ini nopo closing monggo. Sing koplo-koplo nggih. Sepeteng gayeng nggih. Ya. Nggih dadar kecil dro telu koplo semuanya joget nggih. Siap, pasukan batik siap digoyang lagi bersama Sandra Pesona. Terakhir-terakhir monggo-monggo. Ayo. Ayo monggo-monggo keluarga besar saking Pak Komar. Terakhir-terakhir. Oh iya, pastilah dari tadi kita juga biar Pak Komar seneng. Ini iki cidrotane Pak Madiun Ngawi. Madiun Ngawi, berarti cancel Om. Iya. Cidro telune dia ganti Madiun Ngawi. Okay. Yo, Dik Put. Bapak do yang cabut. Nah. Nggih, menika lagu yang terakhir buat bapak-bapak panitia yang sudah hadir.
tim kami maka berakhir pula perjumpaan kita ke atas nomong keluarga besar Cabang Sari Chandra Pesona di bawah pimpinan Mas Tulus beserta channel Chandra Pesona Official dan juga Serapa Tuk Jantung. Kami mohon maaf bila merespon kami dari awal hingga akhir ada masa kurang berkenan, tentunya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Selamat berbahagia buat kedua mulai Mbak Martina dan Mas Mokama, semoga jadi warga sakinah mawaddah warahmah. Tentunya dengan akhir kata wabillahi taufik wal hidayah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun buat dulur-dulur semua pecinta live streaming, salam santun, salam budaya, salam sehat selalu, matur nuwun.